kono terusno luk mumbah-umbah karo isa-isa kon ngewangi anakmu kono. Nggih, Yai nggih. Ning mburi kono. Iya, apa ngestoke dawuh. Iki kok brenjake ganter jagone ning latar do tarung wangune ning dayoh ae. Mangsud naring kalbu kene nang kawan Waduh, wah. Sanget mboten nginten dene paduka Gusti kula Raden Arya Prabu ing pareng rawuh. Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Raden. Ya demang sagopa tak tampa gawe bombong ing rasaku ora liwat pangestuku tempel ana. Waduh sanget anggen kawula mundi. Wonten kepareng menapa dene rawuh semunipun kita menawi king kawedhar tumunten paringa dawuh menapa saking agenging dedosan ingkang kula sandhang Raden demang sagopa sumurupa aku mau kepengin nanjihake lan yenake kembang lan cepaka ingkang katitipake tinandur ana ing kademangan Widara Kandhang iki. Samengko apa katon megar babar Gondowangi. Waduh iya, waduh. Yestunipun mekaten ingkang nami Raden Kakrasana menika wah sampun ageng inggil gagah prakosa. Oh ngono, nggih. Sami kaliyan nem-neman kula riyen. Kula nggih tasih nem nggih ngoten niku. Gawane nggih mung kepengin njotosi tiyang. Dadi samengko wis diwasa, sampun. Lah saiki ndi? Wonten saben. Mboten nate wangsul nek dereng surup nika dereng mantuk. Lah ana rayana. Lah niki nembe mawon kesah lah. Nembe mawon. Wong bocah niku mboten tau teng griya ngene niku mung kelayapan. Golek dukun, golek wong tuwa. Nggih mben nika pados wong tuwa malah entuk wong nom. Kowe kok kurang ajar men. Lah nggih nyantanipun ngaten. Golek wong tuwa piye merdukun meguru. Nggih bangsa golek jimat, golek kepinteran nglakoni. Ning nggih niku lho senengane le umuk main. Ngoten niku lho. Mboten jujur Narayana niku. Nggih mengkale anak kula Udawa niku ngalir ngidul nggih tiyang kalih niku. Oh ngono. Lah lara ireng. Nah, menawi lara ireng menika walah pun wayune mboten ukur ngeten. Walah irunge niku pun persis kaya bojo kula niku irunge. Nggih nek guyu niku nyenengke nggen pipi cekik. Mbokne bocah-bocah niku nek guyu nggih dekek ning niku riyen tilas diplinteng bocah. Jadi lek mesem niku nggih nguji wan niku riyen nggih tilas udun. Ngono. Ya, pancen nggih ayu tenan estu kula. Ning nggih naminipun lare nggih ngaten niku. Lah lajeng keparengipun ora pati nduga sing gawe latar jembar ngimbu alun-alun lan ana mandira kurung sak kembaran apa dene tak sawang ana wanti lan kandang gajah
kandang macan, kandang banteng kae saka trekae sapa? Lah nggih niku saking Kakrasana kali Narayana niku. Kalih niku pun dipenging angele mboten jamak. Kula kandhani nggih angel. Mok ngingu-ngingu ki mbok ya marmot, drwelu kok ngingu kaya macan. Ning wong bocah dipenging nggih angel ngoten niku. Ora kok gawe tembok beteng dhuwure nganti kaya tembok kraton. Kok ngembo-embo kraton Mandura. Nah, kula piyambak mboten ngerti. Dipenging mboten kenging. Pun ora aku tak weruh kaya ngapa bocahe sing jenenge Kakrasana. Nek pancen Narayana lagi lunga aku tak weruh Kakrasana. Mboten saged niki nembe yaketen sedangu sanget napa panjenengan sagang ngentosi niku nek dereng surup dereng purun wangsul. Lho, upama mbok celuk mboten purun. Lah carane gelem bali. Anu sakniki ngenten mawon kula anak kula niku ajeng lunga sedinten tur tebih nek krungu sambat kula. Ketoke kula disia-sia kalih tiyang ngaten mesti dheweke mboten trima. Oh ngono. Nggih. Mula-mula nyuwun pangapunten. Etok-etok kula mangpi sakit mengke kula tak bengok-bengok kula tak nangis. Mengke dheweke nek krungu saking Tegal wingking griya nika mengke piyambake lak wangsul. Oh mengkono. Temang Sagopa. Nggih, ngaten mawon. Nyata laruta sanggeng yudha sang kuku yen tang tusa sang Sri. Tentang utusa sang Sri Temang Sagopa. Kowe iki jane menungsa apa kewan? Aku kandha apa karo kowe? Lah kok dadi dititipi bocah. Ora mbok gula mentah kanthi becik malah ketemani sakit hati kowe mengkene. Apa kurang akeh kekucah saka Praja Mandura saka panjenengan Koko Prabu sing diparingake menyang kowe? Mati aku. Kula nyuwun pangapunten Gusti. Kakrasana Narayana utawa kowe mulia aku dipalamu akeh. Kowe mulia Kakrasana nek kowe ora mulia aku iso teko pati yen. Ayo nangiso. Nangiso nganti milih getih. Lohmu gede pitananing Praja Mandura. Iki menungsa-menungsa apa? Jarane kaya ngene, nganten galer nyampe kaya ngene Kakrasana kowe mulia. Aku diujar-ujari wong aku dipala Kakrasana. Kecap kacarita. Kuping jebibing nilingake sang Kakrasana saking katebyan. Dupe krungu pasambating Temang Sagopa ingkang angaru nabung minta pitulungan. Dita pamawase sigra tancut taliwonda jana komprang den cincingake nyawatake pacul garulukune krenggosan napase suku kiwa mancat bumi lagi telung colotan wis pratung jangkang silya hanebak dadaning Raden Harya Prabu jengkelang pitung depa dawane. Alok tarik cacat setan wiba menungso sapa ganggu gawe bapakku. Amuk coba imbang mongso padha ayo cincin ora metoe iki Kakrasana.
nantang nglabung tanpa jawab. Hei, sapa jenengmu? Raden Haryo Prabu, gene wong kraton. Ayo, iki anake lanang palang. Aja mala wong tuwa ingkang wis pikun. Iki Kakrasana. Oh wadal. Anane wong tuamu tak cempelani. Merga gedhe dosa kluputane menyang Praja Mandura. Yen pancen gedhe dosa kluputane wong tuaku, ora susah wong tuaku. Wakile anake lanang. Oh, yen pancen mangkono kowe wani karo pernataning praja, ora mingket ilang nyawamu. Sesaning bapa kemringet nanging marem atiku. Adalah tak terima banget kowe Demang Sagopa. Nyatane kowe bisa ngomong karo titipane Koko Prabu. Iya. Muga-muga kang sedya ayu manggih rahayu. Oh anakku nggih, anak. Kakrasana, anak tunggal, kowe lerena janggal. Ayo oleh nantang dudu karepe dhewe. Menungso ora tata sandangane pating glebyar pating slorot yo ngrentengi lintang. Nang pambekane kaya sono. Anggep apa suyah-uyah. Wis. Lerena ya lerena kene-kene leren. Ora sambok pambung tak uyake. Wis. Kalau wis mundur ning ya kowe aja lega-lega sik kae arep mau mundura kae ora mergo kalah, ngono. Kae kuwi priyayi kraton, priyayi luhur. Ning nyatane ora monggo sepiro. Tanding karo aku. Anggepe wong kraton apa aku wedi? Iya, aku ora maido pancen wong enom iki bongol kaya ngono kuwi. Ning rumangsamu kae engko nek mundur kae nyeluk karo kancane. Kowe mung badan sepata mungsuh karo negara dadi ndok iyek kowe. Dikandhani kok ora. Kae iki Raden Harya Prabu kuwi dulure Ratu Mandura. Kae adine Sinuwun Prabu Basudewa. Rumangsamu apa sak pepadamu ngono. Anggep
Lemu kemaki anggere esuk mamai semprong. Kowe iki jane gerang apa dadi jaran dor apa piye? Wong ngene kok dipamer-pamerke. Ning nyatane kae mau ngetokke pusaka. Tak balik tak jojoke wetenge. Lah arep kae ketok gubrah getih kaya ngono kae tatu mengo kaya ngono kae. Kae nek wong kraton rumangsamu mundur kae ora mari to. Kae iki mung didemok. Iya ya, diusak mak sret ngono kuwi wis mari. Tatune wis mingkem, getihe wis mampet ngono. Ini wong kraton ki ngono kuwi dadi tatu mengo ngono-ngono ki ditempleki tangan ini terus disret kuwi wis mari. Ora kaya kowe. Kowe iki nek tatu mengo ngono malah mbok ngenek-ngenekke kok. Beda karo wong cilik nek wong kraton kae nek didemok mak sret ngono ki wis mingkem tatune nek kowe ora mbok ngenek-ngenekke malah jembir. Nah iki aja seneng anu nek tatu ki dingenek-ngenekke malah jembir. Kok apa dikira wedi karo dapure? Iya aku ora maido. Lupute bapa apa? Nah, kowe iki kudu ngerti. Merga kowe ora iso ngandani awakmu dhewe karo adimu Narayana. Sing perintah gawe beteng embo-embo kraton sapa? Sing ngingu gajah, ngingu macan, ngingu banteng ning kandang, gawe alun-alun semono jembare sing perintah sapa? Anggepe apa anak demang ngimbo kratu. Nek ngono sing luput, nah sing disalahke kuwi aku mergo aku didakwa ora iso ngandani anak, ngono. Mula aku terus dipolo. Apa mbok kira aku wedi yen dileke nggonku gawe alun-alun lan ngingu gajah lan sapa padane. Ya terus tonton nek bapa Demang isih ora percaya karo kekuataning Kakrasana. Beteng ya tebake. Bocah kaya ngono. Ning sulapamu sing kaya ngono kuwi nek mbok pamerke ning kraton kuwi ming diguyu. Kowe bisa ngejur beteng ngantek remuk dadi sewalang-walang nganggo tangan lan sikilmu kuwi mung tataran lahir ngono. Kuwi dudu kawruh kebatinan. Kawruh kebatinan ki apa? Nah, nek wong kraton kuwi ya kawruh lahir sing kasat mata nanging uga kawruh batin. Kowe iso ngremuk watu gilang kaya ngono iso ngrubuhke beteng. Upamane kowe iso mateni macan pisan, ning kowe apa iso meper harganing nafsumu? Coba upama kowe pamer kekendelan kaya ngene ning ngarepe ratu terus kowe engko ditakoni karo sinuwun. Kakrasana kowe apa weruh kodhok nguntalenge wong lumpuh ngideri jagat. Surya pinepe toya kinombareh kuda ngrap kandengan. Jago kluruk ana njlundhok. Biyan murup nek wis mati urupe lungane menyang ngendi, rambut putih sangkane saka ngendi.
Apa sebabe bayi lahir klekar nangis mak cenger? Lemu jawab piye? Aja plentas-plentus kowe. Makenjo ngene kae njaluk undakan. Nek kondangan kok wong tuwek rong jupuk apa-apa kok mara-mara kok ndas. Adek kaya penting-penting kok. Wah, yen ngono lah kuwi urung nek konangan Raden Basuwara Kangsa kuwi putra Dipati Anom. Pangeran Dipati Anom kuwi calon Ratu Mandura. Lah kuwi wong isih dubilah. Sekti Mandra guna ra tejas tapak pauning pandhe sisaning Gurenda. Aja meneh mung dapurmu karo Narayana Gandra sepiro. Wah, yen ngono anak Ratu Mandura, Sekti Mandra guna. Aku njaluk pamit nang ndi golek kaseten. Ora niat mulih yen ora bisa ngungkuli anake Ratu Mandura. Pandhawa tata gati saya Indriyaksa sara maruta pawana bono margana Jaka Candra Mangindrawala godean ya iki sing jewasa grupo ning teman cantok ana iki ngak akeh menana buta rene kowe buta saka ngendi lan sapa kang dadi percekamu kowe salah ngene aku buta ngerti aku isih menang lunggul anteliangan kendhoko aku marang aku cecak karo gender penjalin cakil lawas gender penjalin sing mburi sapa mrengangah takon karo aku Tejaka Gragalbu takon karo aku apa ora? Ora takon karo aku ngoprok watu jasmu. Ora kok galak men kowe sapa? Ya jenengku Tejaka Gageh ndang mati yo. Takon marang aku Tejaka Gedhe. Oh, tukang jaipong mburi kowe. Kowe teman Sagopa? Iya, kowe teman Sagopa. Ya dasar kepara nyata napa? Aku dikongkon karo Gusti Raden Kangsa Dewa apa kowe duwe anak sing jenenge Lara Ireng? Apa kowe duwe anak wedok ayu sing jenenge Bratajaya? Kaku dah. Kowe mesti duwe anak wedok sing jenenge Lara Ireng. Ora kaku keprok watu jasmu. Kowe duwe anak jenenge Lara Ireng apa ora? Nek anak ing jenenge Lara Ireng ya wis Tejaka lah. Iki buta kepiye?
ora nek aku duwe arep apa nek ora duwe arep kepiye patopet Gusti Raden Paswara Kangsa gandrung kapirangmu kepengin jatuh krama karo anakmu wedok Maragake kowe njaluk pitukon Mas Pites Raja Brana pinrang kampil bilang prau tak wujudi waton dina iki anakmu ulunga bakal digarwa dening Gusti Raden Kangsa mbok ulungake apa ora anakmu wah ya ulunge ya anakmu loro iki jadi bodhone Raden Kangsa dewa kowe nek nampik Raden Kangsa njaluk rega pira ora mbok ulung kuwoplok watu dias kuwi anak murang mbok ulung ke marang Ditya Kala kedolah ngedik nak nuk lang nak nuk lang nak nuk lang nak nuk lang ti ko nak nong ti ko nak nong ti nak lang nak lang sing mburi dhewe iki edan oh alah piye oh sapa ndok kok cemiti ning gedhek nganggo nginjen malah nyocok mata ta Nyai anakmu jan lunga anakmu jan lunga kakek gawa sandangan lunga sing adoh karo kotange aja lali ngene ning dalan ndak kawer kah kowe tak omongan apa kowe omongan apa kowe lamun sik ketok cacili kon lunga arep apa iki omah-omahku dhewe anakku durung karuan tresna karo Raden Kangsa Dewa kowe bali la dalah tak bondo tenan wis klek kira apa mbok kira ora wani karo kowe jadi kalau dia kau bucok kan buta seko pula yo ye ada buka dia udah bolak waprok watu dias ni ya nolak dan engkau yang dewa nolak engkau ini anak muni lakno dipoyong karo Ditya Kala ayo muni dilang tidak idoni arep apa dicencang bae ning wit nangka lara ireng piuyak inggih kira kehingge mlayu sing adoh iki anakmu candung sing adoh